mudar Gom. Hei, Gom. Ngantel jasmine. Kurang kok. Ini ngapa ya, Gom? Kok matanya abang mentem ya. Oh, ayo mulane. Aku nerangane irawani ya, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Ana saiki ora ana golek minuman sana. Spiritus tak bagi Coca-Cola ombe. Dilalanan iki. Baura. Wis payah kowe. Kok kan ya, Truk? Iso kan leren ngono. Wong ngarep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Aji kok ngapa kok malah muring-muring dhewe. Asma Lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mah mlaku-mlaku ndasa asik tenan. Oi, sapa-sapa kok. Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Ada-ada tau beri barang ping arep karo Karto Marwo dadak werna-werna. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke, oke. Jadi ya, Tru. Heeh. Ana kira-kira wae ala ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ade ora sosok. Ha iya. Wis ora ora pandang. Ora pandang bulu tuh. Apa? Pandang-pandang bulu tuh. Pandang bulu. Pandang bulu. Aduh. Mumetenan aku, Tru. Ya wis mundur rasa maju, tak maju. Sone aku nek konangan mah tak keplak yo, Gong. Wong lu rapi kok dinggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dadi nak mana, Tru. Ngono ae dadi nak mana. Ya wis ngono ae dadi duwe ning kene rasa perang. Nandang. Ya. Ajiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning panggone sinden-sinden. Diwang sumono madinuwi. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro. Paman. Paman Loso Jenar. Ayo ndadekake kagiyat pengenira si paman marira pinci wonten ngajengan manira. Paman Patih Haryo Sengguni. Kawula ana nun Kirana Prabu. Nyawa-nyawa jimat kula. Wonten sabda pangandika waduka anak Prabu Ngestina dhateng ing bapa ing kematian. Kepareng ing bapa cemadung dawuh nggir kawula nun. Paman Loso Jenar nggih. Kadiparan anggere si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngestina. Paman Patih Haryo Sengguni. Para diake matur marang manira Paman Loso Jenar. Anak Prabu sesembahan kula menawi paduka ndang obat tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek sega kapiyak karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun prabdi perjurit mboten kendhatanipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca maduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula anak-anak dadosaken suka marwata suta raos sing manah mboten langkung makanan ingkang utawa tindakna selawase lan prayogekna anggere paman lenggah madaning Datulaya sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming mabektenipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka anak Prabu. Paman Loso Jenar kula tampi dawuh sami-sami. Paman Haryo Sengguni mugi kasih kecakno anggen jengan di lenggah. Kawula nun ninggir ngger anak Prabu. Ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngestina. Bapa menemban duno. Sarawu paduka bapa ing saka lima. Kula ngaturaken karaharjan. Rawuh jengan di bapa Durna wonten ing Datulya Praja Ngestina bapa penemban Durna ing Soko Lima. Oh, astaga swala sila berdoba, swala gimbel, semerante, semerante. Allah, Allah. Kula nuwun ing ngger. Tansah pinangan ing kawidadan ning sami kula suwani pun ing bapa ing Soko Lima manggih widodo. Niskala suwan kula.
boten manggalan setunggal menapa. Napa kemarin ingkang bapa ngaturaken pudya astutinipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina Nggel, anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bumbung raos ing manah. Mboten langkung kasekicakno anggen jengan dika lenggah. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang mriyogi piswanipun ingkang bapa ing Soka Lima. Wonten ing Gatulya Negari Ngastina dinten sak mangke menika Nggel, anak Prabu Duryudana. Dimas Surta ayu kadhangipun kakang. Prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun kakang. Allahu lolo diwaji sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ingkang rayipun Surtayu. Namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Semoga wing pangabektinipun ingkang rayi kunjung ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Datompo siadi atur bekti lawanipun kakang. Ora liwat pangestunipun kakang pratakno mriksa gung kadhang ingsun kang bodha gantung sibo. Lan sangjaning para nayaka. Aja ngantu nang padha saur manuk. Jeneng maniro nedhi apa barake wigatining pasewakan. Allahu diwaji. Menapa sampun paduka dawuhaken ingkang rayi tartemtu tansah ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat semban kula. Koko Prabu mengayoman kula ing Ngastina. Koko Prabu sesembahan kula, Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Salawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan ponokrami. Kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu sembahan kula. Jagat wasesaning Bathara Wayaptra jagat Patih Indra Jaladewaku. Ih, Yai. Sakalangkung bombong raos ing manahipun ing Ngaraka ing Mandura, tapi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngastina. Asung pambagiipun Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah. Namung kemarang ing Ngaraka ngaturaken salam taklim kula kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula Ngastina. Yai Prabu Duryudana, Koko Prabu, kula tampi amuwahana kasantosaning lair batos kula. Mboten langkung kasekicakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu Baladewa, Yai. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Ngaraka ing Mandura. Wonten ing Gatulya Raja Ngastina dinten sak mangke menika. Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu, sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi. Langkung wigatos kepareng ingkang rayi ngaturaken sepinten ageng ing kalepatan kula. Dene kula wantun hambuyung dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten negari Ngastina. Dinten sak mangke menika nyatanipun kula menika tinemu taruna langkung sepuh paduka Kanjeng Koko Prabu nanging wa semanten paduka kepareng rawuh wonten negari Ngastina ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Koko Prabu, Koko Prabu ing Mandura, Yai kadang kula ing Ngastina. Sampun dados kewajibanipun ing Ngaraka ing Mandura, jer nyatanipun kula menika menika dados pengayomanipun kadang-kadang kula Sata Kurawa. Mila sampun ngantos katimbalan ing Wanci Rina nadyan katimbalan ing Wanci Ratri, kula mboten badhe suwala. Malah kaselak raos ing manahipun ing Ngaraka ing Mandura. Daya-daya kula Prabu ing Gatulya Negari Ngastina, pengajaping manah tanono liyan kejawi amung enggal kula mangertosi menapa to sababipun dene paduka hamboyongi dhateng suwanipun ingkang Ngaraka. Mugi bareng ambabarana ingkang wigati dhateng Ngaraka ing Mandura. Ingkang Ngaraka nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna Mastuti sabda tuma paduka Yai Prabu. Lan kula sagah minangka dados cecolok obor penggali paduka. Angu dari reruwet penggalipun Yai Prabu Duryudana ing Ngastina. Yai Prabu kadang kula taruna, Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu, Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu mengayoman kula. Sampun andadosaken cuwaning penggalih. Jengandi Koko Prabu, kula boyongi wonten negari Ngastina dinten sak mangke. Mboten benten kalian lampahan ingkang sampun ngelampah. Pendak-pendak ingkang rayi ngelembahkan sanggahaning para sepuh. Pendak-pendak ingkang rayi ngawontenaken pasewakan ingkang beneka adat ingkang sampun. Mboten sanes kejawi namung rembak dateng para Pandhawa, Koko Prabu, jagat Dewa Patra, jagat Pangestu Ngara. Yai, jejering kula menika tiyang sepuh.
nyatanipun pendak-pendak kula katimbalan sawan wonten garing Sedina pengajaping manah kula wiwit kula bidal saking negari Mandura prapteng negari Sedina mugya sak mangke Yayi Prabu ngrembak perkawis sanesipun upaminipun perkawis Kamprajan perkawis Kanalindran perkawis negari Sedina menika langkung prayogi nanging sabab menapa to pendak-pendak ingkang raka sawan katimbalan tumuntun sampun prapta wonten datul negari Sedina Yayi Prabu tansah ngrembak dhateng para Pandhawa. Apan menika ingkang badhe kula rembak wonten negari Sedina. Upami padha Yayi Prabu kepareng rembak para Pandhawa ingkang badhe karembak perkawis menapa? Mboten wonten sanes kejawi namung kula kepengin Pandhawa inggal cupet yuswanipun. Kula kepengin Pandhawa samangke sirna saking lumahing bumi kreping langit. Nuwun sewu. Dasaripun menapa Yayi Prabu paring dawuh mengaten? Krono-trono priyang sanes Pandhawa menika kaliyan Duryudana kadang tunggal yang satu arga sumangga anginipun badhe pestani nanging tumapang raosipun Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru mungging cangklakan menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang gesangipun Duryudana mboten manggih katentreman anggen kula dados nalindra mboten jenak tuwin mboten tentrem mila pangraos ing manah kula petangan kula kula dados nalindra saged tentrem menawi Pandhawa sampun ngathang-ngathang dados bathang menawi Pandhawa sampun sirna menawi Pandhawa sampun boten saged nyawang gelaring jagat miwahe seming rembulan kula Prabu Wilatala jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat Yayi kula nuwun sewu estunipun menawi papan parpatan agung titikalenggan menika kinarya ngrembak anginipun paduka nggadahi raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa tumunten waya sing pangandika paduka Yayi Prabu paring dawuh Pandhawa urip panjenengan boten sekeca anginipun lenggah dampar ke Prabu Ngastina mendawi Pandhawa tasih gesang panjenengan boten badhe ngraosaken tentrem dados nalindra Yayi nuwun sewu Nalindra ngendika menika kedah mawi pengatos-atos. Tegesipun sampun ngantos dipun mirengaken dhateng para kawula minggahing para nayaka lan punggawa. Satemasa menyebat yen to Yayi Prabu menika nuwun sewu Nalindra ingkang pambegipun singlar saking kautaman. Ketitik kula nuwun sewu. Pandhawa mboten nate gawe kisruh. Pandhawa mboten nate gawe rame wonten negari Ngastina. Pandhawa mboten nate ngogreh-ogreh kanalindran paduka. Nanging pendak-pendak paduka ngawontenaken masewakan menapa to sababipun miyos sing mangandika paduka Yayi Prabu cetha tur kapireng sanggane para nayaka menawi panjenengan kepengin Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit. Yayi menapa mboten lingsem? Menapa mboten paduka menika kawatir menawi para kawula menika sami ngraosi dhateng paduka Yayi Prabu Duryudana badhe kula singitaken sedaya sampun sami prisa menawi Duryudana sak kurawanipun menika mboten gathuk kula mboten mathuk kaliyan para Pandhawa Pandhawa menika tumrap kula satru Pandhawa tumrap kula menika mengsah mila mboten perlu kula tutup-tutupi malih Pandhawa tetep kula anggap mengsah mila dinten menika kekelempakaning para priyagung wonten madyaning pasewakan namung badhe kula ajak pirembagan kados pundi caranipun supados Pandhawa menika mruput anginipun sowan ngersanipun pangayaripun Gusti Hakarya Jagat nuwun sewu Bloko Suta blakutang terus terang mboten badhe kula tutup-tutupi nglungguhi Baladewa menika dados wong tuwa menawi kula nderek pirembagan wonten madyaning Datulya menika ateges kula menika mboten saged nglenggahi jejering wong tuwa sinengguh Baladewa menika banci di banci ladan. Mila menawi wonten para patenaga negari Ngastina menika ngrembak babakan patine para Pandhawa, kula mboten badhe tumut-tumut. Kula mboten badhe nderek pirembagan madaning Datulya menika. Menawi dipun keparengan kula namung badhe midhangetaken kados pundi lereking pirembagan ditenggelangan menika Yayi. Oh Prabu, wonten dawuh. Menawi ngaten kok Prabu menika mboten tresna dalan Pursata Kurawa. Menawi ngaten kula Prabu menika anggenipun ngayomi dhateng Kurawa menika namung dukupining lair nanging batos panjenengan boten ngayomi dhateng Kurawa. Menawi ngaten cetha
najan pendak dinten panjenengan niku rawuh wonten negari Ngastina. Bebasan kadi dene angem muli dhateng para soto Kurawa miwah ing rayipun Duryudana. Nanging batos panjenengan Koko Prabu Sumendi dhateng para Pandhawa, ngrangkul dhateng para Pandhawa. Sumangga aripun badhe mestani. Sumangga aripun badhe ngestani Baladewa menika lambe atine kepriye menika sumangga dhateng Paduka Yai Prabu. Nanging tumrap kula kewajiban tetep kula tindakaken. Nanging kula warga ugi mboten badhe kantun jaragan tumrap kula Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami kula warga. Menawi ngantos kula menika ngawrataken setunggal-setunggalipun mangke kula dipun sebat wong tuwa sing ora iso adil tumrap kadang-kadangi. Mula nyuwun pangapunten badhe dipun westani menapa kemawon kula nderek. Kula nderek. Dipun westani Baladewa menika lair wonten ing Ngastina batin wonten ing garipan Pandhawa kula ya manut. Dipun westani kula menika ratu sing ora duwe jati diri kula nggih monggo. Namung anggen kula kendel menika namung napakaken dhateng gesang kula piyambak. Sampun ngantos gesang kula menika kelepetan dedusan ing nyatanipun bebas-bebasan. Kula menika mboten dahar nangkanipun ing gabul pulute. Eh. Paman Haryo wonten dawuh nggih. Menawi saking Paman Haryo kripun paman kula sedherek kados pundi? Nuwun sewu. Menawi paduka ngrembak babakan para Pandhawa menika mestinipun dipun taliti langkung rumiyin. Sinten to ingkang lair batos kalian panjenengan? Sinten to ingkang mboten lair batos kalian panjenengan? Tegesipun ati karo lati ora nyawiji. Menika langkung dipun taliti langkung rumiyin nggih. Sampun gegampil ngrawuhaken para pinisepuh, sampun gegampil ngrawuhaken para kadang menawi saknyatanipun pinisepuh lan kadang menika kala wau mboten matuk tuwin mboten sarujuk kan pemanggih paduka anak Prabu Ngastina. Mila benjang malih mugi ya kapetang ing langkung permati. Nggih, gandheng samangke sampun kebacut. Mboten dados menapa Paman Haryo Klaturi asung pamrayogi paring pangandikan. Kula kepengin supaya Pandhawa ndang cepeta umure. Aja nganti pinardawa uripe ana ing alam padhang. Menawi saking pamrayogipun Paman Haryo sengkoni kados pundi? Kula nuwun sewu lunggih. Menawi paduka ndangu bab ingkang menika prasaja kemawon kula dereng tata-tata rakit. Inggih menika Karti Sambika ingkang jimet tuwin memet supados dados sarana pejahipun para Pandhawa margi kedah kebaking pengati-ati. Krana luwun sewu sampun marambah makaping-kaping wongsal wangsul ingkang bapa menika nggadahi igo pertikel supados dados sarana pejahipun para Pandhawa. Nah nyatanipun gagar wigar tenantuk karya. Mila kula nuwun sewu, dinten sak mangke kula mboten saged munjuk atur nanging ewa semanten sampun ngantos adamel cuwa penggali paduka. Wonten mriki pinisepuh ingkang saestu lair batos jumurung dhateng kersa paduka, kula kinten kula nuwun sewu namung kalih inggih menika kula lan Kakang Premban Durna. Mbok menawi kula mboten saged atur pamrayogi bab Karti Sambika, Kakang Premban Durna sak mangke sampun gadah Karti Sambika babejaipun para Pandhawa. Bawa Durna. Wonten dawuh. Kados undi iku pertikel pun Bawa Durna supados para Pandhawa saged wejah sampun ngantos pinarbrawa kamulyanipun. Nuwun sewu, Ger. Menawi mejahi para Pandhawa menika janjanipun gampil. Iki. Bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Menika tumrap kula mayan. Aja gegampangke lho Kakang Durna, bebasan aja ngempukke watu ngatoske banyu. Pandhawa nyatane bola-bali tak krenah matine ora. Ora kelakon, nuwun sewu. Terus nek miturut Kakang Premban Durna patine Pandhawa kuwi carane piye? Lho. Pandhawa ki timbali wae ana negara Ngastina. Timbali ana negara Ngastina kanthi pawadan Pandhawa bakal nampa negara Ngastina, mbuh separo, mbuh wuto. Mengko sawise tekan negara Ngastina Pandhawa dijak ropian-ropian dahar reca, ngunjuk seger. Ning aja lali jroning dahar lan ngunjuk mau, dedharane kudu wis dicampuri wisa racun ingkang neniwasi. Wedange ya diweni racun ingkang neniwasi. Tumuli padha ropian-ropian seneng-seneng. Pandhawa mesti ora bakal ngerti yen to daharan sing wis diaturake marang para Pandhawa kuwi wis diwenehi wisa racun. Kanthi mengkono Pandhawa mangan
Cecaran sing wis diaturaken ana Gorong Sina, Pandhawa mati Sirna Margalayu. Gusti, sampeyan kelingan mboten. Bab napa? Nalika kula ngracun Bratasena. Kula racun mawi dedaharan, Bratasena ora ngerti nek panganan iku pun kula borehi wisa racun. Wekasan dheweke plak kapidoro ngantos kula taleni sak awak, sak ujul. Kula banduli watu, kula cemplungke wonten ing sumur upas. Nek etungane nalar Bratasena mati, mesti mati, ning nyatane mboten. Bratasena ora mati malah entuk tirta rasa kundha. Kanugrahaning saka Sang Hyang Anantabhoga sapa sing ngunjuk entek sak kendi kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko Werkudara nalika semanten iso ngombe entek 8 kendi. 8 gendang napa 8 kendi? 8 kendi. Mula Werkudara niku kekuatane wuwuh 800 gajah nek ngamuk. Dadi nek miturut kula, iku pertikal sampeyan iku bebayani. Ya nek Pandhawa ora ngerti, nek ngerti terus ngamuk teng Astina. Sinten sing kapitunan? Menawi ngantos sampun ngantos sedaya Pandhawa. Lajeng mbaka siji. Puntadewa dhisik diaturi teng negara Astina. Puntadewa diaturi teng negara Astina, tumuli diracun tekaning pati. Werkudara tekan negara Astina diracun tekaning pati. Mbaka siji urute Janaka. Bar Janaka niku kula Sedewa. Diracuni mbaka siji mesti tekaning pati. Nuwun sewu. Nek Puntadewa mati sadurunge Werkudara didhawuhi sowan teng negara Astina wis krungu kakangne Sirna Werkudara ngamuk. Pengamuk ing Werkudara sapa sing iso nambaki niku ya iga pertikel sing ora kelok temu ngakal ora klebu nalar. Nuwun sewu. Pandhawa dinapake mangkir yen niki ya angel e padhake mikir kaya ngaten iki. Pandhawa diobong ta negara Ngamarta. Nuwun sewu lho sampeyan iku nek diwiga kok kayane gampang banget. Ana tetembungan wit gedhang awoh pakel. Teng pundi niku? Lho. Mboten teng pundi niku. Utawa basa sing ngandhake wit gedhang awoh pakel omong gampang ning nglakoni angel. Mbah inggih sampun sembrono to Kakang. Oh, sejatosipun ngaten lho cicune. Pripun? Sejatosipun ngono sewu kula badhe matur ning kula ajri. Ajripun sebabe menapa? Iye, perkawis ajri mergi menawi atur kula sak mangke badhe anyendhu. Tuwenane enggal dhateng priyagung ing lenggah wonten negari Ngastina. Nuwun sewu, niki parepatan. Perkara bidaning penemu menika wis lumrah. Tumrap kula jarene wong pinter padha nyebutake jroning pirembugan menika bidaning penemu mujudake satunggaling kaendahan. Mula kula aturi paring dawuh, nek beda penemu ora kena nesu. Nek nesu tegese urung iso dijak pirembugan ing ngapik-apik. Ngaten nggih, Di? Nggih. Nuwun sewu, jane Pandhawa niku gampang dipun pejahi. Pandhawa niku gampang dipateni. Ning gandeng wonten ingkang ngomong, Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Lah menika lho, ingkang ngayomi menika ingkang gadahi kekiyatan tumraping para Pandhawa. Mula Pandhawa menika handayeng bawana. Pandhawa menika teguh timbul lair lan batosipun amargi Pandhawa menika wonten ingkang angampingi, Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Ngaten nggih Kakang. Nggih. Sapa sing ngayomi Pandhawa? Sapa sing ngampingi Pandhawa? Pandhawa iso tekaning pati wonten ingkang ngayomi satu ngampingi Pandhawa menika kedadipun sirnakaken langkung rumiyin. Alit dipun sirnakaken ageng dipun musnahaken. Sampun ngantos tiyang ingkang ngayomi dhateng para Pandhawa menika gesang tansah cecaketan kan para Pandhawa. Sapa sing ngamping-ngamping Kakang? Lho, panjenengan mboten ngerti. Pandhawa menika duweni ponokawan ingkang ampuh kegila-gila, bebasan jimat ingkang bisa ngucap, pusaka ingkang bisa kandha. Mboten sanes kejawen namung Semar Badranaya. Semar niku tak derajate ngacepik. Ning lunun sewu lho, menika pamong agung. Menika pamong ing para satriya. Sapa sing cecaketan karo Semar sing lali dadi eling, sing bengkong tumuli dadi jejeg, sing tumindak ala tumuli dadi tumindak apik. Menika daya kekuatan ing Semar Badranaya. Mula ora aneh Pandhawa menika tansah kinayoman dening Sang Hyang Ismaya. Tego timbul luputing lara ora kena bilahi menika para Pandhawa. Saman ngerti dhewe to? Jaman bali sigala-gala Pandhawa diobong
kudune Pandhawa wis tekan ning pati. Ning gandeng caket karo Semar, mula lolos kaya baya geni. Nalika Werkudara pinan babat Wanamarta, sampeyan yo prisa. Wanamarta menika wana gawat kliwat ning tempat semut-semut tetu mati jalma mara keplayu. Alon-alon to, Kakang. Ora usah kesusu. Wanamarta menika satu mara satu mati jalma mara keplayu tumrap kula ngaten. Nggih. Ning nyatane gandeng nuwun sewu Pandhawa menika dicedhaki karo Semar. Pandhawa tansah caket karo Semar. Nyatane Pandhawa ora tekaning mati wonten ing Wanamarta ning malah entuk negara ingkang endah kaluka kaya Karang Kaendran nggih menika pun Ngendra Prasta. Nggih. Niku kabeh dudu kok kanugrahan tumraping Pandhawa. Ning niku mergo dayane Semar. Sing pancen iso dayani sapa ing cecakatan karo Semar Badranaya? Ngoten nggih Kakang. Nggih. Lajeng lampahing kesanesipun marang Mbak Makaping-Kaping sampun nyariyosaken pendak-pendak Kurawa budidaya materi para Pandhawa. Mesthi gagar wigar mergo Pandhawa tansah sumandhing dhateng Semar. Ning kejawi saking menika ugi wonten Nalendra ingkang tansah caket kaliyan pun para Pandhawa ingkang ugi dados pamomong pujangganing para Pandhawa. Nalendra ingkang tansah caket sampeyan mangendika sinten Kakang? Mboten badhe kula aturaken. Awit menika mbebayani. Menawi ngantos kula aturaken, saged ugi wonten ing madaning Parapatan Agung menika mangke dadi geger. Mergi lha nuwun sewu, Dewate, mergi nggih. Menapa nggih? Anu, menapa? Punta, mboten sah wedi. Sampeyan niku mang paring pangandikan. Oh, dulu. Mboten dawuh nggih. Ingkang gadahi panguwaos wonten negari Gusti menika kula. Sampeyan kula paringi purba wasesa mang paring pangandikan sapa sing kudu sirna dhisik sadurunge Pandhawa tekaning pati mergo wong-wong niku sing ngayomi marang para Pandhawa. Nuwun sewu, Ken. Lah kok samangke kula nuwun sewu ra disami bundel penggalihipun menika ngrembak perkawis menapa? Wong nyatanipun sampun cetha. Pamanging Pandhawa menika kalih setunggal Semar Badranaya. Nuwun sewu angka kalih menika wujud Nalendra. Kula aturi paring dawuh Nalendra sinten? Oh, nggih, panjenengan kok mboten dong-dong. Panjenengan kok mboten jelas-jelas. Sampun laturaken bilih Nalendra menika cetha, mboten ate pisah kalian para Pandhawa. Mbok paring pangandikan to Kakang Durna ampun diubeng-ubengke. Gek napa perlune mangendika ratu iki ngoten. Oh, dek pati sampean kok kian mangan brutu. Bundel pikiran sampean. Sapa ya? Sapa ta mang pikir to? Nalendra ireng cemani. Nuwun sewu. Saman paham mboten? Nalendra ireng cemani ya menika. Sapa? Ah, penyari kowe. Ngendikake Prabu Kresna iku angel raja macam. Kula wayah kula jagat Patik Indra Jala Dewaku. Ngandel ora. Wis patik to. Oh, Dek Patik iki senengane mancing. Bareng ana kanan kaya ngene iki terus piye? Kanan kaya ngene iki piye iki? Bapak Durna. Bapak Durna. Kula wonten dawuh nggih. Radi majeng. Nggih. Ngestaken dawuh. Sampun mriki kemawon. Nun sewu kula tak nyuwun prisa. Mang cetake ampun mang tutup-tutupi. Nggih, nggih. Sampeyan wae maring dawuh yen to iki dadi pangayomaning para Pandhawa ingkang bakal iso ngayomi marang para Pandhawa kuwi wujuding Nalendra karo Semar. Nalendra wau sinten? Kula tak takon karo sampeyan mang cetake. Lek kula midhangetaken sampeyan wau Bawa Dura kala wau dering patya cetha, dering patya gamblang. Mula mang cetake Ratu Ireng Cemani wau sinten? Penjelasan ini kau ya aneh-aneh kau dah takon barang menikah menapa? Belum nuan sebun, ingin datos Nalendra pengayoman pun para Pandhawa menikah rakyat kadang penjelangan piambak to. Lu kadang gulo sinter, gulo dereng ertos. Dereng ertos nampak ngapusi. Gulo dereng ertos, gulo dereng ngerti. Engkau rayi nonton Dorowati. Ingin menikah Prabu Bernoro Kresno menikah datos pengayoman pun para Pandhawa. Inggih Rono Prabu Kresna lan Semar menika Pandhawa mboten saketipun pejahi. Pandhawa mboten saketipun damel sakit. Pandhawa mboten saketipun damel lara utawi pecah.
krana wontenipun Sinuwandrawati kan Semar Badranaya. Ateges pangandhanipun Bapak Durna menika lerekipun Pandhawa iso mati nek ratu karo pamonge mau disingkirke. Ngaten. Nun. Ateges panjenengan nggadahi pemanggih Pandhawa iso tekaning mati nek ratu ireng cemani karo Semar disingkirke. Ya ngoten lho, Mboten. Nggih. Lah pripun ta? Kula salah. Lha nek sik tak takon. Kresna menika sinten? Kresna menika Ratu Ndarawati. Saliyane Ratu Ndarawati, Kresna menika kadangipun Setyaki. Saliyanipun Setyaki, Kresna menika sesembahanipun Patih Udawa. Pripun das pundi? Aja guyon lho, Kang, wis iki didukani kok malah sembrono. Sing dikersakake anak Prabu Ngastina menika sampean mangwangsulan sing apik. Sing kula takoke mboten niku, ning Kresna menika sambung rapate apa karo Baladewa? Ah, menika rayi panjenengan. Saniki kula takon karo sampean. Nek sampean duwe adi, monggo adine bakal dikrenah patine. Adine bakal diancam patine. Oh, mesti mawon kula mboten trima. Wong sing arep ngancam patine adi kula menika, wah, upama manungsa, pun kula jotosi, kula jejeki nganti ora iso apa-apa. Menika tu prabu kula. Lah gene iso ngomong. Lah nggih. Lah kene sampean iso omong, lho langke wong iso omong kecilik iso omong lho. Lah kersane pripun to? Sampeyan aja gawe gempung atine Baladewa. Sampeyan aja gawe gempung atine Baladewa. Nek teng niku wis kebacut nesu, kula ora etung-etung teng niki papan pasewakan teng kula ora etung-etung teng niki pengundi. Ning nek sampean gawe muridne Baladewa, ana pendhita lak gelandang teng kula. Apa ora? Pun gek wangsulan. Sinten sing gelandangan niku, Pak? Nuwun sewu lho, gelandang nenggala. Oh, kula kinten nek ragune Roma Irama. Gelandang jangan gelandang. Begadang. Pendhita kok kupinge jampeng. Mangadika. Mangadika. Kira-kira sapa sing arep mateni Yai Prabu Kresna? Kira-kira sapa sing arep gawe patining Yai Prabu Kresna? Piyai sapa sing padha ngenten iki mangwangsulan? Apa Bapak Durna dhewe? Apa Paman Hadi Sengkuni? Menapa Yai Prabu Duryudana? Nek pancen iso gawe cilik loro gedhe tekaning pati Yai Prabu Kresna, tak kilani dadane. Oh Prabu, wonten dawuh. Mereka menikah wonten negari Ngastina, sanes wonten negari Mandura. Panjenengan nuwun sewu ngumbar dateng dedukan wonten ing dadi negari Ngastina. Bapa Durna wantun matur menika krana kula ingkang paring dawuh, mila menawi paduka mboten trimah bab aturipun Bapa Penembahan Durna. Sampun ngantos mboten trimah kaliyan Bapa Durna, ning kula aturi mboten trimah kaliyan Bapa Duryudana. Yayi kula mboten wantun. Rai boten wantun sampun ngantos ngumbar pangandikan ing kados mekaten. Menawa kintenipun Bapak Prabu menika kula nuwun sewu gadahi pangwaos tunggal wonten negari Ngastina. Nanging kula boten mathuk, kula boten condhong. Lan kula boten sarujuk menawi Yayi Prabu tansah rembak dhateng pejahipun para Pandhawa. Nek ora arep mathuk, ora sarujuk, kenging menapa sampean lenggan enak-enak wonten negari Ngastina. Sila tumpang kendangan dengkul. Nek ora cocok, ora mathuk, ora rujuk. Tumrap kula nggo ngapa ngrukoke guneman sing ora matuk. Oh nggih, nyuwun pamit kula bangsul dhateng kali mati. Oh Durna. Pinten dawuh? Sampun ajrih. Panjenengan menika wonten ing pangwaosipun Duryudana, mila wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe damel sakit kalian panjenengan? Kula ingkang tanggel jawab. Inggih, inggih. Namung ora ditratapan batos kula mergi sumantripun anak Prabu Mandura menika pancen sura sanget ngantos ngumandhang wonten dhateng negari Ngastina. Nggih. Paman Arya, wonten dawuh. Salajengipun kados pundi? Kula namung kantun nderek dhateng pun Kakang Penemban Durna ingkang kula kinten pangendikanipun menika mangke badhe manggihaken srana pejahipun para Pandhawa nggih anak Prabu Ngastina atrenjo sawaning panakawan kula Petruk semawur kula Rabagung tumrajak tanpa laraban. Wow.
Paman Aryo. Ngonten dhawuh nggih. Menika katidine sowanipun Panakawan Petruk. Ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lha la iki kok malah ngane-anehi. Kakang Durna, pripun Dewate? Petruk kalian Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong melarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petruk sowan menika mboten badhe gesek, tertemu namung nyuwun paring-paring. Lajeng ngaparing ana, Petruk, kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumuli kaparing ana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datuloyo papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para minulya kok ming dinggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Rasa kesusu. Apa wae dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho. Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos terus. Rasa tok gagas wis santai wae. Wis gak matur apa perlune. Betul. Wonten dawuh sinuwun. Padurarjo sak praptamu. Tan sami nanging kawidadan ring sambi kula bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tumpuk pangestu tampanono. Kula pun dinggo jiman paripindayan ning kasantosan. Petra padha slamet sak praptamu. Regana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya Petra. Tak tampa pangestu tampanono. Panakawan Bagong Padurarjo sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Yo, Bagong tak tampa pangestu tampanono. Kula pun dinggo jiman paripindayan ning kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestunipun Regiyana Patih Sengkuni wilujeng bekti kula kunjuk Regiyana Patih. Iya ya Bagong tak tampa pangestu tampanono. Kula pun dinggo jiman paripindayan ning kasantosan. Oh, Petra kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Loh. Kok wangsulamu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang itu Begawan Durna kuwi? Suwijining brahmanane Nalendra. Aku kuwi piyayi, kowe dibagekke kok. Ucapmu sampe naik dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok ming anane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk kuwi kondang nang ngri sowan piyayi luhur, apa kondang Petruk kuwi nek sowan wong duwe ming arep jejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi, wong ora duwe iki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek panjenengan jaluk-jaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendhak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan bagekke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuarani elek, dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Loh, nek mangkel karo ngopo kowe? Kowe nek mangkel karo ngopo? Iki ana pendeta aplot roe kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora omong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh, ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa. Pangestunipun Pandhurna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak napa, pangestu tak menana. Nggih. Rada mangkel sajake. Bagong Padurarjo. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandita wilujeng bekti kula kunjuk penemban. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pengestu kula tampanono. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau segetan aten, ora tau neson. Slagire kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Truk, ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Panembahan Durna wilujeng bekti kula kunjuk Panembahan. Ah iya iya tak tampa tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Bagong. Nggih. Mergi nek nganti kula wani karo sampeyan, sampeyan niku arep pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki.
Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembug perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih, nggih. Punukan Pitru. Wonten dawuh sinuwun. Sawise satoto. Nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndoro Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Ponokan Petruk. Mugi dadosna ing kawuningan Ndoro Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten tigang jondro ingkang kelengganing kula dinten sak mangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mbotenipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawane nggalih para putra klebet Ndoro Abimanyu. Monggo mbotenipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumindhe banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndoro Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabtawarga ngrawuhaken para brahmana winase sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa nanging gagar wigar tenantuk karya tumuli nalika semanten pitang-pitangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing kula disuwuni prisa la kok magragap Ndoro Abimanyu paring dawuh Petra kowe sowan ning Soko 5 Gandheng Kanjeng Rama Kanjeng Wanja Dipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nek ngendi nek panjenengan iso nuduhake matur nuwun nek ora wis mangsa Baranga Petruk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kali Bagong sowan teng negara Ngastina dados wigatosipun kula menika mboten gadhah wigatos kalian sinuwun Prabu Duryudana nanging nuwun sewu kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Soko 5 menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas lawange gembokan. Tumunten wonten santrik sing matur kali kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Menawi pamapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sri Prabu Duryudana menika mboten betah kalian panjenengan. Ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sak mangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken, kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor pendhita kalugengrat wasis wasitengesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kali Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon matur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapa Durna sampun tanggap kula semanggaken, kula caosipun Bapa Wasesa. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to apa kawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan iku adu arep. Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya, iya ya aku tak maju. Nuwun sewu kemarengaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bapa Durna. Durna ina panaringane kula majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng merang Bratayuda. Om Petro, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku. Nggih. Takon apa? Kacariyos Pandhawa menika sampun tigang candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndoro Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi Penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah kula ajeng nyuwun mriksa. Pandhawa niku lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten Bapa Penemban Durna utawa Eyang Penemban Durna kula aturi paring dawuh simbah pendhita kula aturi paring dawuh Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Ah
gandok plekunduk selalu gimbal sumaranti sumaranti hawala hawala Petro baribun wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe teko ana ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang ngendi? Kepasang Yogya katujuhing nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang ngendi dununging para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahe nendi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi. Ora sampe melu-melu wak pacule sirahe engko. Kok njuruk tegel pacule semen. Lah piye nek Pandhita apus-apus sih areng apa? Urip ya meng ngapusi kono kene. Aulung modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku gawa. Aku tadi sangat penamu kowe. Tembuti. Petro. Nun. Kok sih aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe nunduk karo Begawan Durna. Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki meng gedibal. Kowe iki meng ponokawan kok ngelungake brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula-kula meru duweni negara Ngastina. Sinom Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Mongko Pandhawa niku momongan kula tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah ento. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ping serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lha wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo giajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Iya. Rasa gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datuloyo, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong boto, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumrap negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duwene Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Madan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja dia dinia nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing migolahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Ah, niku pun boten jalan, sakmenika pun boten jalan. Sakmenika menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah, ngumrembyake tangan jangkake suku, pikire gelem diolah. Niku napa-napa bakal kelakon. Mung kari gelem apa ora, tembunge keset apa ora. Nek keset ya dadi wong rekoso, nek ora mesti entuk dalan rejeki niku tumrap kula ngoten. Diar Petro iso dadi moden ya, Tru. Nek mejang gleling ya Petro iki. Tur kenyataan kuwi ora meng omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, wo tenan, kula ora meng ngomong goro. Kula kan lunga sing ngriki. Kula kan ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula kan ngangkati tumpake grobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digolahi para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa iki arep juragan kula kali kula wedi. Kali kula ngmitung. Mergo apa? Pandhawa iki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa iki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun.
nek kula tiba-tiba sewantara Negara Ngamarta dirangkul karo para Pandhawa, Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene, Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane niku lho, apik-apike bebudene para Pandhawa. Monggo wong kaya ngoten niku angel golek-golekane angel. Mboten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayu ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih. Aja sak kepenake dhewe. Mboten. Petro. Nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blak utang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nek ndi. Lah kok wae muni ngerti. Aku mau kepengen nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandake kaya ngono kok terus luwe becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula paksa. Lah nek kowe maksa karo aku tegese kowe kejak Sulaya karo Bagawan Durna. Kula Sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan kejak Sulaya karo Petruk sampeyan ora gelem lunga saka Negara Ngastina mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nek ndi? Lah nuwun sewu teng pundi papane wong netrek kadigdayan? Loh paling nantang karo Bagawan Durna sing kula wedeni apa mau metu jopo? Metu jopo? Petruk, kowe metu aja apa dhisik sakpurna ning masalahan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ilang-ilang. Mereka sahabat kula sempat keriwian dan dikerunjukkan keguyon dati tangisan. Upami yang mengatakan malam mereka itu merapulah kamasang Yogyakarta tujuh inginu. Lari pun katus pun dibantu ke paring dawa mengatakan. Loh, Petruk kalian Bagong mereka awang tanpa warni mereka kegiatan pun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa mereka kina yoman piyai kali. Ini mereka pun Kresna kalian pun Semar. Mongko Semar mereka kagungan putra tiga Gareng, Petruk, Bagong. Ger menawi badhe nyerahaken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus jalanipun anake dipateni sik mengkene anake dipateni Semar nelongso menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit kembange wong sakit menika pecah Semar pecah kantun mejahi Natandrawati Natandra mati kantun mejahi para Pandhawa lho menapa mboten genius sampeyan iki omonge kok kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? Nggih, Pamanarya. Ngunten dawuh. Ketapne para Sata Kurawa. Petruk dibondo tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek Negara Ngastina. Lah rak malah goleke gawean to Kakang Duna. Sago napa mboten? Sago, sago. Nek sago diketapke. Oh nggih ngestaken dawuh. Dinten semenika wasewakan kula bibaraken Surtayu. Wonten timbaring dawuh sinuwun. Budhal kang padha sembung sun kundur kedaton. Kula nun-nun parmatar pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik di Masurtayu. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatine pananggilan. Sanadya kundur kedaton jlok saking dampar kuna ora nampi gambaran gading kadiraken sanggane perumban jadi manggung ketanggung Jawa paloro ing sampe ngambil upacara ning kemrabun. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau. Man sengkuni pripun kabare enten pawartos napa ngawis sanggaring para Sata Kurawa. Manwerta manwerti manwerta manwerti Paman Sengkunar metu nglatar numpak dukar kula dursa sira nungsung kabar lho. Man Sengkuni numpak mitmini kula dursa sira nungsung pawarti-werta werti-werta Man Sengkuna numpak kereta kula dursa nungsung pawarta. Man Sengkuna sedasi atos kula nungsung pawarta lho. Paman Adian putra pun karto marmo cemadung dawu. Paman putra pun suwotomo cemadung dawu. Ya lah, Pak. Bapak Dalyo cekuli dan ke putra pun dilbegati cemadung dawu, Pak. Kepit pun kembali. Udah bawa setos nopo kulo cemadung dawu, Pak. Man! Kulo pun cici traksi nyanyanya dong dawu, Man. Peribun kabarnya untuk papa-papa-papa. Papa-papa ridabal merokok, Man. Kukulo nganga
ngangrungaken jonggon nilingaken karo mama mama papa Mas Tuti dawuh titi timbalanipun paman Harya Sengkuni Dursasana lho Kartomarmo Asatama Surtayu Citrakso Citraksi Durmogati Durgempa Dursasena kabeh wae para sata kula iki ngene ya Le rembugan jroning pasewakan ora nek jaba mung kepengin gawe srana patine para Pandhawa nanging durung rampung gone padha rembugan babak angalyoni jujul anusuli sowane Petra kanthong bolong ngandhakake ento Pandhawa ninggal praja Ngamarta monggo wis sawetara wektu Udakara wis sak telung candra rekake takon ngalan penemban Durna nanging malah dawi gegeran mula kang sangka kuwi Dursasana kabeh Kurawa diketapake budhal lumarap golek menyang endi dununge Petruk lan Bagong ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulub Dursasana wala nggih man mboten kene kantru sulun-sulun ayo nderek udu napa sing didhawuhke pawon lamung sendika ngestakaken dawuh mangkata dina iki lho iki ngestakaken dawuh Dinodoti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya runangkana magawe kelarira wangwang Petro Ndara Surtayu ya enten apa Gusti kula antosi Didi Kurawa sing kula tenteni sanes para santa Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundi kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta Petro nun Blokasuta hai Begawan Durna bapa penemban Durna ora priksa menyang ndi lenggahing para Pandhawa mulian kowe takon karo bapa penemban Durna aku sing bakal menehi mangsulan karo kowe lajeng kanipun sinuwun utawa
penemban Durna pun tetelo wis cetha nek ora ngerti. Ya pancen ora perisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun? Aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kene nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kuwi. Kersane tak bondo tau tak krincung sing kulo boke pakunjaran. Gedhe gedhe kok tak pateni Petruk. Kagat risang kapirang urin angkul kinempit kempit. Dosa ngreknaning bawana. Oh, belajar. Orang ngerti sangkan parane lah kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula rasa dadak kowe bongo, rasa dadak kowe selak. Ulungno tanganmu, tak bondo, tak krincung sing lu bagi pakunjaran. Mas. Ini pancen sampeyan rejeng matine karo Petruk monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut wani harus Surtayu. Sing tak wedeni apa? Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan. Pecah dadamu sirna Margolayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk. Minggir, Kong. Ya.
jajalanan Petruk ngobrak-abrik para Soto Kurawa. Iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku orang ngewangi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarmo. Aja kok mung Kartomarmo. Karto ndelok sor aku, Mas. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggawa tak ayoni. Kene merganing patimu. Singalina Prabeng Lalis lakon dadi penjangkamu. Iki merganing. Iki larwi wis sok kabar. Kok mung ngono-ngono wae. Mati dening aku. Go gaceng sirahmu wae, Mo. Karo Ayo. Gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kok. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma Lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mah mlaku-mlaku ndasa asik tenan. Oi, sapa-sapa kok? Asma. Senang, ayo kesel yo. Ada tahu beri barang mengar perang rokar to marwoi dah tak perlu perlu. Rasa melak terajangi dewi deh. Oke. Menjadi aja. Mana kira-kira we Allah ngomong aku saya. Ujo. Anas ini ya
Nanti harus apa-apa. Ayo. Ayo, orang pandang bulu itu. Apa? Pandang-pandang bulu itu. Pandang bulu. Aduh. Ngomotenan tau, bro. Ya, semuanya rasa maju. Soalnya aku nak konangan mata keplak yuk, kok. Wong lu rapi kok dinggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ulung dari nak mana, bro? Ngurungin dari nak mana? Ya, semuanya dari duduk yang gini rasa perang. Nandang. Jikir aku ditinggal dewe ya. Aku harus turun yang panggungnya sinden-sinden. Terus sampai naik dewe ya. Harus ngusah-ngusah ini. Ya. Lihat terajangnya dewe ya. Hati-hati ya terus. Ya. Jaklo man, Petro seperti kau seperti kim boten saya sudah kekuatan ini. Nih malah saya mempengi boten kantan kau semangga kan. Kewegi pangeran pati kau kalah karo pono kawan. Nyata nih kawan, diun menapa kawan yuk kalah. Orang kata kau kian omong. Wah idiot, Bagong perang kali kulo. Bagong ini mungso Kartomar monggil, tandangi ngawur. Wah us. Saja kau yang pinter pencak ni onik, wah, kau rusuk, kau lombotan lantun musuh Bagong kau semangga kan, jengkelit barang sapi naik di. Ila dalala sopo sing urung maju, sing arep maju. Swatama. Wonten dawuh. Maju le. Ri, mestakan dawuh Petruk, mboten manut lan kulo ajar. Wis sak arep mau mateni ya kena. Pokoke menang karo Karto Maru menang karo Raden Surtayu musuh Swatama entuk musuh kowe ayo Alson Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu kowe menung sapa kowe kowe panjenengan opo lha kok dadi kowe meneng wae ayo gage ayo Alson kowe ngece karo kowe ngino karo dume tak antem ora apa-apa matamu mlirik kok anggemmu aku ya anak pendito kowe meng anak batur jantung kok ora apa-apa malah mencicil mripate. Anggep wong po. Ayo, kowe malah suaraku, Tuprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Enggak rasa melu-melu to gong lare. Tuprok. Kowe diantung kok malah hahihe. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendito. Lah kok dadi kaya
dihantem kok ingahi he. Tubrok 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 das matos. Kok dihantem kok malah ingahi he. Esro, weh, kita, weh. Iki ngapa iki? Prajurit maju. Ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Kalara kenapa? Mana kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Heeh. Kula kene males ora gelem males ning matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus iki le tuprok tuprok tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anak kengger sak tama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun crumetan. Kula niki anak pendito, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda monggi kok. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri mergo kowe padutan karo jaran. Aja kuwatir, iki dilongkas ana bupati kap. Kowe melu ora? Bupati kap napa? Lho, balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to, Ngko. Paman lungtu tak ajar ta. Loro atiku. Monggo kanjeng Rama niku crita kali kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun gimana? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki nglidike ra jamak-jamak. Nopo riyen niku dereng ngenten wong ya nah. Ning meng bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah ning lakon. Loro ati. Dekno nang ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul meng tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahasa apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa, semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sapa meniku bocah ora ngerti ora ndunung kok mang ndunung-ndunungke. Ngerti sapa meniku ora weruh karo kanan senajane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bungah nek kula isin. Iya. Oh, enggak entah nek patih, sengkuni. Ngerti kancane pirang malah di pirang-pirangke, malah digecek-gecekke. Petruk kantong balang. Kowe aja ngino arahku. Aja ngecek karo sapa. Ayo. Begawan Durna tandingane legane atiku. Oh,
kau iso menang karo Begawan Durna, bumi langit tangkep Petro Kandang Bolong. Kuprok, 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 kuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong keberangan kok senenge ora sama-sama penyakit ora. Ayo Petro. Adu atau sing balong mleting kulit. Yen perlu kowe nggo pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponakan, masuk ala kene atiku. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. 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 Isih mentem. Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecil. Oh, panen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, guku karepe dhewe. Iya. Tobrak. Tobrak. Nyuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece ora. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cundho Manik. Oh, lakon meguru karo kowe. 20 taun kepareng. Tubrok, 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 tubrok. Tubrok, tubrok. Tubrok, tubrok, tubrok. Eh, Syahmini malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki biyen sik ngabari sapa ya. Kok iso ngerti, pono kawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Bremban Durna. Oh, pancen perot. Ngece karo aku sengkuni perot. Kose to. Sampeyan niku ece-ecenan ya ece-ecenan aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan ya eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, nina ora perot cangkeme. Nina ora bedet irunge. Nina ora perot cangkeme. Bedet pirat. Bedet pirat. Bedet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora arti perkara kamu ni bedet-bedet dengkule atas ora. Lha Bagong ngerti nek sampeyan iku pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampeyan pirat. Bedet pirat, bedet pirat. Tetrat. Tetrat. Arat. Urung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Pirat. Oh, cah adil kae nek mrene ngece sampeyan nek merana ngece kula. Meneng mawon. Nggih, nggih. Diem. Nggih. Anggere sing ngece ana tendiangi sampeyan. Mboten, Pak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana badhet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntun ora. Ora gelem muntur nang padukan kabedetan. Iya ya iki. Saya tak raup sih dipate. Nggih. Dak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang ngeling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken perut ing megah. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ora beto Kiai Perot. Aku gak ya iya ta iki. Ora raup. Sik ta lagi kula nggih raup. Kula ya klera-kleru e. Ame raupe kok genten sampean iku ngerti ora nek raup niki banyune bedet banget. Lah. Sampean madiri kok mengki ndak ketularan leh kula perot. Aduh. Ah, gugu karepe dhewe panas wae jajaran. Petro ketiban Kiai Cundho Manik orang jeblok bertemu jatuh. Musik.
Durna kok ngamuk tenan. Gawa cundho manik. Murukmu biar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo le. Mati tenan ae. Petroi. Nggih. Oh, diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petruk kantong bolo. Gawe geger negara Ngestra, kowe menungso wae kan. Glendeng ning kulo. Kelungkung. Aduh. Ngopo to, Mas Durna ora mari-mari? Adus kono. Tak gebyuri ndas kowe, Tru. Apa itu? Dursa sana? Uduh! Sinuwun Mandura no. Hah? Sinuwun Mandura. Wah! Macet! Eh, gong-gong. Sinuwun Mandura, ini Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Masem ini ngelungku karto marma. Wah, selip kupingnya lah. Sinuwun Mandura tau? Hmm-hmm. Mati ya, Wai Dewi. Hah? Mati. Kok bisa? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono cundho manik kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ha sembuh. Pasrah wae. Ngopo e, Gong, kowe iki? Omahmu nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiri. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apa nek mujur? Lambemu ra Petro, Nun. Saka ndi kuwi? Saking Ngestina. Lho, ngopo Ngestina? Diutus karo Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Kowe seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Dupandasmu kowe. Anggrono sedhi anane ana-ana. Tulung sawangan. Kudu kuwi. Pantai Kelayar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso ngampung tak. Tak pentaske ya, Tru. Iya, iya. Ngopo sing Ngestina? Ditutur karo Abimanyu. Lah ya Abimanyu putus kowe ning Ngestina kok apa? Pilihan boten priso to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sono 300 kira kok sono karo Ngestina, Ngamarta. Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Mboten ngerti wong ya niku le lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Aku opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu cine aja dilangi. Goblok ora. Lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna. Lah yo terus diutus Durna Abimanyu kaya wis Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa. Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Wah, nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu iki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundho manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panas manik cacaran sekretane bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petro Kandang Bolong, ora lumrah manusia.
Oh setan kowe. Gong, kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak gedak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, wale Bagong digetak. Wah, lah ngempatke karo lafale. Ora wae karo kalimat e kemarin. Nggih. Ah terus pripun? Minggir wis, Tru. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Hah, rame iki. Mandura. Nggih. Mlika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki areng apa? Areng apa sampeyan nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tangel kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesthi arep ditamake wong. Iya, mesthi arep ditamake wong. Nek ngoten kuwi arep namake Nenggala ki ning jadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok kian gunung dituwa piye? Mboten, mboten nggih. Mboten, mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgah ki. Nun, singgah ki. Dileboke. Nun, dileboke. Kowe. Diwrangkake maksud kula. Oh nggih nggih nggih. Ah wis melakonangan kaya ngene iki. Wong tuwa sampeyan iku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampeyan. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampeyan. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku mana kawan? Bolo Dewa niku gedhene sampeyan iki tau tate dipong karo Petro. Bolo Dewa niku iso dadi ratu mergo labuhane Petro. Bolo Dewa iso mung tingawi bawa Cakrawati bawa Dodo niku mergo labuhane Petro. Dadi nek ana sing arep nyekel karo Petro, sing arep gendak sikur karo Petro, sing arep tumindak Allah karo Petro, Bolo Dewa ora trimo. Nggih, leres menika. Petro niku ya gedhe labuhe tumrap pegaringan Mandura. Petro menika ya gedhe labuhane itu para paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petro padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti, ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petro? Kula meng ajeng mateni lampune Petro kok. Mboten Petro meng ajeng mateni lampu ngarep anomae Petro. Lah kok dadak kok cundho maneh? Nggih namung kagem giri godho dhateng Petro kemawon. Anu mbiyane cepet tenan ya Petro. Ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Bali. Bali mboten. Mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Mesir digawe kagol ati kula. Kula sowan adatos kono karo Mandura tekan negara Mesir digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng mangkae kagol. Menawa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa. Langsung kan, langsung mawon. Iki kowe bali nggih. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lak utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi sabenerna campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Perembahan Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to. Oh nggih. Mengke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu ndangu kula kula kan matur pripun omongo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho bapak kula ya bapak Semar. Iya Semar. Semar ki arep pemimpin derajate ngaceplek kuwi mempono kawan Batur nanging kae Dewa Kejawantah kae disik sang Hyang Bathara Ismaya. Moga Semar ora ngerti menyang didunungi para Pandhawa.
Mula nek nganti Semar ora iso ngandhake menyang ngendi lenggahe para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten mung Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Oh, iya ta ra, Kong. Oke. Ya. Sing ngintip. Hai. Neng ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, jeng adat aja kaya bocah cilik niki matur sembah nuwun. Yo le mule ye, yo. Kula tak matur Ndur Abimanyu, yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik ono kan metro. Ritinoning pasewakan Om Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kaniko Putra perkencong warudoyong pak pong Bu bolong kali cude, sopo sing gawe. Pun apa ini? Ingeng sekawit kayangan ketinggal ayem, tentrem. Miwah jinem sangganing poro duran doro. Nangim buten kado sosak gedagan meniko. Tumuli wonten hawa panas ingeng sumundul wonten ing ngawiyat. Anda dosaken kodeng sangganing poro diwo, sangganing poro dewi. Kakang Rodo menika saking dayanipun menapa? Ah, dalah. Nun mampunten lho, Di. Sampun dinten kula menika mboten badhe. Purun unjuk atur sa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung kula nun sewu kekilapan menapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang ngertos mobak musi ing dhateng jagat. Sampun malika titah swantah. Nadyan kutu-kutu walang ataga jinaring wonten ing panguwas paduka. Nanging sabab menapa dene paduka ndadak ndangu dateng ing kraka ing sithik pangudal-udal. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula ingkang damel cangkriman. Tumunten kula ing ngambatang cangkriman menika piyambak Kakang. Kakang Resi ngedambatang cangkrimanipun ing rayipun Manikmaya. Lha dolot nyoho. Iki Di. Menawi telo mekaten kula badhe munjuk atur paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rodo kula semanggaaken. Ingin dadosaken gara-garaning kayangan menika mboten sanes kejawi namung kasutapanipun titah paduka ing menika wayah paduka para Pandhawa. Ingkang sami mapan wonten ing lengkaing Gunung Himawat, papan pernahipun sami lampahi tapa wonten ing satengahing wana Pringgalaya. Satengahing wana Pringgalaya. Inggih, Di. Menapa ingkang dipun sedya dening para Pandhawa? Dining lampahi topo wonten telenging wana Pringgalaya Kakang. Ah, menawi babakan perkawis menika tentu kemawon paduka Adi Pramesti Bathara Guru mboten badhe kekilapan. Ah ingkang mekaten Di. Lajeng pareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Mbok menawi jumbu kalian kanugrahaning kembadi katampi. Duwin kanugrahaning kembadi mandhap wonten ing Janaluka, Kakang Rodo. Pundine kanugrahan menika kula wau tasih sinengker dening panguwasaning dewa. Nanging para Pandhawa tuhu satru ingkang tanggap ing sasmita tuhu satru ingkang lantip panggraitanipun. Nadyan Jawata dereng matedhaken sasmita bilih badhe matedhaken kanugrahan. Iwa semanten para Pandhawa wayah-wayah kula sampun kepareng lampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya. Kakang Rodo kanthi tumanggaping gati para Pandhawa miwah tumanggaping penggalipun manahipun para Pandhawa mekaten. Anda dosaken katarima gesangipun para Pandhawa. Mila mboten nami aneh menawi sak mangke menapa ing sampun tinumbas kanthi sarana tapa brata menika ingkang rayi badhe matedhaken kanugrahan dhateng pun para Pandhawa Kakang. Ah dalah. ngaten menika kula nembe matuk, ngaten menika kula mendhi gathuk. Menapa sampun dipun lampahi dening para Pandhawa menika
menatandani bilih para Pandhawa menika titah pitataning jalma unusaning para menungsa kakang rada kasinggihan. Sabab jumbukan pangandika Paduka dereng kemawon jawata menika matedhaken kanugrahan ewang semanten Pandhawa sampun alampah tapa wonten ing telenging wana Pringgalaya. Di ing mekaten tumunten kula namung kantun dherek kersa Paduka dipramesti Bathara Guru semangga anggenipun murba mas esuk dhateng kaya Paduka pun para Pandhawa. Anggenipun lampah wonten ing telenging wana Pringgalaya menika dipramesti. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi gone kakang Rudo kula badhe nyobi dateng semedinipun wayah kula pun para Pandhawa. Kula badhe anodi dateng mantenging cipta para Pandhawa. Sarana kula badhe anggiri godha dateng kasutapanipun para Pandhawa. Kanthi cara menapa Paduka badhe anggiri godha dateng kasutapanipun Paduka dipunawisi Bathara Guru? Kadhitik ingkang wenang nganggayuh kanugrahan menika tanah sanes kejawi namung pambayuning Pandhawa inggih menika pun Puntadewa. Mboten ketang sak mangke ngraosaken dayaning wahyu kelebet para Pandhawa sekawan cacahipun badhe ngraosaken dayaning wahyu. Nanging ingkang langkung wigatos ingkang nampi kedah pun pambayuning Pandhawa. Nggih. Mila kula badhe nyodhi dhateng mantenging cipta pun Puntadewa, tuwin kula badhe nyobi dhateng ikhlas sing naos kelawan pun Puntadewa. Sarana sak mangke kula badhe salin wujud dadi satu berbiran, Kakang. Satu berberan kados pundi? Kula badhe manjalma kanthi wujuding inggih menika wujuding Garuda utawi Raja Wali. Wondene Kakang Rada kula suwun wujud inggih menika peksi doro sak mangke merpeki unggahing para Pandhawa kanthi alampah rewa-rewa jengandika Kakang Rada badhe kula tedha lan kados pundi sak mangke para Pandhawa ingipun milujengaken dhateng gesangipun peksi doro menika kala wau nanging kedah kanthi adil lan wicaksana. Ah, dalah iki cocok-cocok matuk. Nah, ngeten tumuli salin wujud iki monggo Kakang kula dherekaken. Monggo di kula dherekaken. Samun wujud kados mengaten. Mila monggo Kakang kula aturi miber wonten sak ngajenging ingkang rayipun Jatimurti. Mangke menawi sampun caket wonten telenging wana Pringgalaya, kula aturi Kakang Rada tawang-tawang tangis nyuwun pambyantripun Prabu Puntadewa. Ah nggih, ngestraken dawuh. Indra kula wonten timbalan pukulun. Reksanan Suralaya sawetara ulun ninggal kayiwangan. Netepi kelawan darmaning kadewatan ulun duri nistaken dawuh. Monggo Kakang, monggo di kula dherekaken panjenengan ingkang rumiyin Kakang. Kula ingkang dherekaken Kakang Rada. Semariko den prayetno semuriris semuriris iko balik
Siwo Semar. Kula Ndara. Katon Petruk kelawan Bagong Usuan. Sumeneo sawetara wa aku tak dangu kelawan suwaning Petruk apa dene Bagong. Menika langkung prayogi, Gus. Sumangga kula aturi enggal maring pangandikan kelawan ingkang abdi pun Petruk kaliyan Bagong. Yo Siwo Semar. Pono kawan Petruk, kula wonten dawuh den. Murajaba matura. Kepiye nggonira ing ndak utus kaya sowan marang negara Ngastina. Nyuwun priksa kelawan bapa Penemban, ya Hyang Penemban Durna. Menggah menyangen bilenggaing para Pandhawa nggone ninggal Praja Ngamarta pono kawan. Sewu kalapatanipun ing abdi tadha wadana nalika semanten lo sampun sowan wonten negari Ngastina. Menapa dipun ngendikaken Ndara Abimanyu sampun laturaken kalian pun Begawan Durna. Nanging nuwun sewu. Kula nampi dawuhipun Sri Prabu Baladewa, Petruk rumangsaku sing kurang gawean kuwi Abimanyu. Nuwun sewu lho menika kula nirakaken panjenenganipun Ndara Mandura. Iya, mono kawan. Aku wae sing srawung sambandina karo Begawan Durna iki kapitayanku mung sithik. Lah kok dadi Abimanyu kok dadak utusan karo kowe supaya nyuwun priksa karo Begawan Durna. Lah mbok nek nganti Durna ngerti tugelen gurune Baladewa. Malah janjane daramu Abimanyu kae iki jane ngadhep wong pinter ning sing ora ketok pinter, wong wasis sing api-api bodho. Sopo mono kawan? Mboten sanes dawuh namung bapak. Bapak menika sing Sanghyang Bathara Ismaya. Bapak menika dewa Ngejawantah nglipun Sriwun Mandura. Bapak tertentu pono wonten pun dilenggahipun para punden Pandhawa. Malah Ndara Baladewa paring dawuh, "Kowe matur karo Ndaramu Abimanyu, Truk. Kon masrahke perkara iki marang Semar. Nek Semar ora saguh, nek Semar ora iso ngaturake menyang dilenggahing para Pandhawa, kowe ning Mandura omong aku, bapakmu tak ajari." Ngoten niku, Gus Ndara Abimanyu. Miat langeneng kalangguan aklar pandan moncar ong tinon ler kekonang surm sorotetan padang kasur lan bajaring purnameng ngekono dasari mongso katigo nuwun sewu den. Lah kok ngoten ngendikaning ingkang wae ing Mandura. Siwa Semar ora usah dadak selak marang kewajiban. Oh, ngerti lamun Siwanaya Antaka mlebu pamonging para Pandhawa. Ndak kira Siwanaya Antaka wis apal marang lagak lagunan lagian ing kepunden Pandhawa. Mula paringa dawuh menyangan dilenggahing para Pandhawa Siwa Abimanyu ing basal kesumusul marang para Pandhawa. Nuwun sewu ngeten kula mboten ngertos sewa semanten. Sampun kinten kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Den, awi. Mangtutke laku jantraning Semar kula kanthi mlebet wonten telenging Wanawasa. Ngupaya ingkang rama inggih menika punden para Pandhawa. Mengkono Siwanaya Antaka nggih yen pancen kaya mengkono ayu anak mojo ning keritut luntak laku ning Abimanyu monggo Gus kula dherekaken den Semare koden prayitna smuliris Thank you.
Mupang Wangaruna Dinetraning uga rapuh sataning kukila re Nikoro Sakatar Om Kini Dungane Ngkong Le Kuseng Pini panco Ong Ong Bapa Toking Hayam Wono Ong Oh. Wah. Barep kakangku. Aja mbok kira aku aning ganggu. Nggonmu nglakoni topo broto. Nanggung kadereng nggonku kepengin ngerti. Wiwit budal saka negara Ngamarta. Barep kakangku ora taren apa-apa. Ora paring pangandika apa-apa marang adimu. Malah saiki mapan ana ing tengahing alas wis pirang-pirang candra suwene. Baru kakangku ora jugar ngene kelakoni topo. Sediamu apa lan karepmu piye? Yen pancen mengko apa kang dadi karepane barep gambuh karo apa sing tak pikirake. Mesthine aku ora bakal selak. Bakal nyengguyung karo wadeging karo kakangku kene nglakoni topo ning telenging alas. Koko Rabu. Kepareng Mbah Baruna dhateng ing raipun Arjuna. Samangke menawi sampun pono, menapa ing sampun paduka lampahi. Tartemtu ingkang raya nyengguyung dhateng kersa paduka Kanjeng Koko Rabu. Nun sewu Koko Rabu, kepareng kula sumadhong dawuh ingkang rayi. Nggih Koko Rabu. Menapa to ingkang ginayuh dening paduka Kanjeng Koko Prabu teka paduka ngawon nglampahi topo wonten telenging wana Pringgalaya mriki. Barep kakangku. Ndak suwun juga karo sawetara nggonmu nglakoni topo. Paringa pangil dawuh karo adi-adimu. Aja kaya ngono. Aja kesuwen ninggal marang kewajiban kanalindran. Mundhak tetel kapercayane kawula marang barep kakangku. Ayo yen pancen barep kakangku kersa paring dawuh aku ngaturake panuwun. Lah yen barep kakangku ora kersa paring dawuh, wah ndaluk ngapura. Yen aku kudu bali marang Praja Ngamarta netepi marang kewajiban ing kasatriyan barep kakangku. Sorating mantam sumala madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang tiap manang kong sumungkem guling ing doro Arjuna wonten timbalan kembar wonten dawuh Prabu wonten dawuh
pun kakang nyuwun mangapura ingkang gedhe ya yayi dene pun kakang ora paring dawuh kelawan si Adi ngerti lamun pun kakang nampa sasmitaning Jawata ya nadyan durung pono apa to ingkang sinasmitake dening para Jawata nanging gandeng pun kakang wis nampa sasmita tegesipun kakang kudu nglakoni sasmita ingkang wis pinaringake marang Puntadewa. Nalika semana Puntadewa didhawuhi supaya mapan ana ing wana Pringgalaya. Mangsa semedi nglakoni tapa Brata. Munggah apa to keparenging Jawata pun kakang dhewe durung bisa nggagapi marang keparenging dewa ingkang paring sasmita kelawan pun kakang Dimas. Guncang kancing langit kalaplaparton. Lerekin sanging risang mawe gandrung. Ing dereng antos paripos sami Balacana. Kasaru saking katebian. Kapireng penangising peksi doro. Ingkang arujit penggaling sang Puntadewa. Nalika semanten tupi mulat lenggahing sang Puntadewa. Siga niyup saking dirgantara ponang peksi doro wau. Kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Werkudara teko aneh timen ana wujuding manuk dara ingkang niyup saka dirgantara prapting ana ing ngarsanipun kakang Gusti Wimoho Gedhe Gusti Wimoho Agung lan Moho Priksa barep kakangku mara gage ingkang lumrahi manuk dara saben cecaketan kalan menungso mesti mabur aduh nanging teko iki nyedhak kalau lenggahe barep kakangku mula takon ana apa wigatine manuk dara yen mancen sira bisa tata jalma sak tataning jalma wantah sira kuwi sapa lan wigatine apa dene prapta ning ngarsaning sun waduh sinuwun sesembahan kula sampun boten wonten papan malih kinarya pengayomanipun ingkang abdi. Kula menika namung peksi doro limrah. Namung mugi dadosna kawulingan kula menika nilar endhog tiga wonten susuh kula. Ing nembe kula angremi supados sak mangke saged wenteh wujudipun peksi doro ingkang badhe nerusaken dhateng sejarah kula. Sira wujuding peksi dala lumrah ingkang ninggal susuh sabab apa? Teka sira mentala ninggal kelawan susuh. Mongko ndhog ing mapan ana ing susuh mau perlu mbok ngremi supaya mbabar wujud piyiking dara. Ingkang kuwi kabeh minangka dadi anak-anakmu manuk dara. Iki krana anggen kula dipun bujung tuwin dipun oyak-oyak kan satunggiling peksi ageng menika ingkang wujud Raja Wali tuwin Garuda. Sinuwun kula badhe dipun tedha dhateng Garuda menika kala wau. Satemah kula mlajar saking susuh kula. Tebih nggon kula mabur sampun sayah sewiwi kula. Tumunten kula nyuwun tulung dhateng Paduka Gusti kula Sangata. Mugi kepareng mangayomi dhateng kula saking Garuda ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula. Mesakaken dhateng endhog tiga ing mapan wonten ing susuh kula menika sinuwun menawi kula pejah ateges kula mentala mejahi dhateng endhog ingkang badhe mbabar wujud piye lenging saking menika sinuwun kula nyuwun pangayoman
kula nyuwun dipun ayomi supados manuk Garuda menika mboten mangsa dhateng kula sinuwun manuk Dara kene nyaketa kelawan aku mengko aku ingkang bakal menehi pangan karo Garuda ingkang oyak-oyak kelawan kowe peksi. Sesumbar lindu bumi kuncing kumaludo guntur ketup ing manuk Dara wonten dawuh sinuwun apa iki aran Garuda ingkang moto-moto kelawan sira inggih menika ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula Garuda sira kuwi wujuding manuk ingkang gedhe nanging sabab apa sira teka ora ngayomi marang wujuding manuk Dara ingkang luwih cilik tinimbang Garuda malah kowe bakal mangsa marang manuk Dara. Nuwun sewu sinuwun. Menika sampun dados kodrating gesang. Manuk Dara menika kedah dados mangsa kula. Apa kowe ora mesakake manuk Dara lagi ngengremi ndok cacah telu ing susuwe kudu mati dadi mangsanmu. Ateges kowe uga mentala mateni marang anake manuk Dara ingkang isih wujud endhog mapan ana ing susuk. Bab perkawis menika sanes tanggel jawab kula. Ingkang wigati kula namung manut dhateng kodrating Wang Mahanasa bilih Dara menika dados mangsanipun ing abdipun Garuda menika. Mula kang sangka kuwi aku nyuwun kelawan sira goleka manuk liyane sak liyane manuk Dara iki. Merga iki sing duwe kewajiban kudu neteskake ndhog ing mapan ana ing susuk. Sampun boten saged. Yen to ora bisa saiki kowe nyuwuna marang Puntadewa. Nyuwuna marang aku. Sira njaluk ijol manuk apa? Mengko aku ingkang bakal golekake waton aja manuk Dara iki. Iki mesakake manuk Garuda. Boten. Kedah Dara menika ing dados mangsa kula. Lah banjur karepmu piye? Paduka sinten? Aku nalindring Amarta Prabu Puntadewa. Walah dalah, nyuwun pangapunten Gusti. Nadyan kula wujudipun Garuda parandene kula menika mangertos bilih Prabu Puntadewa nika nalindring ingkang lila lair terus ing batin. Panjenengan nalindra ingkang tansah mbantu dhateng sak pepadhaning kita. Kula saged nglenggana bilih paduka ngayomi dhateng manuk Dara menika. Nanging kula nuwun sewu. Jejering nalindra kedah madeg wonten ing adil lan bebener sampun ngantos awrat ingkang sesisih tegesipun ngawrataken manuk Dara nanging ngenthengaken dhateng kula. Semanten ugi ngawrataken dhateng kula nanging ngenthengaken dhateng manuk Dara sedaya kedah sak traju lan sak bobot. Ya pancen ku ingkang bakal ndak lakoni. Mula saiki coba sira njaluk ijol apa? Sinuwun. Menawi adilipun panjenengan sampun paring pangesangan dhateng manuk Dara, mila kula nyuwun dagingipun Dara ing badhe kula mangsa menika kedah dipun lintoni dhateng dagingipun nalindra ing Amarta. Kakangku, kowe arep ngopo? Kok ora bu paduka badhe menapa? Werku Dara. Iye. Aja nyaruwepun Kakang Arjuna ora usah dadak matur werna-werna. Mbok menawa pancen iki panggasah pangungkaling jiwa tumraping Puntadewa. Garuda wonten dawuh. Apa ingkang bakal sira aturake lan wis mbok aturake marang Prabu Darma Kusuma bakal tak wujuti? Ora wegah nggonku bakal menehi jol daging ingkang bobote padha karo manuk Dara. Kabeh dadi srana nggonku ngrampungi perkara iki kanthi adil lan bener. Werku Dara. Iye. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Goleka watu sartane wujuding kayu ingkang dawa. Manuk Dara iki arep tak timbang karo boboting daginge Puntadewa Janaka.
manuk doro wis mapan ana ing pepucuking kayu ingkang wis tinumpangake ana ing watu ingkang gedhe Garuda wonten dawuh. Muga kowe neksenana yen to nganti abot sisih sarta ora adil nggonku neraju kelawan dagingipun punta dewa lan daginge manuk doro. Sumpah ana uripe punta dewa ora bakal mulya selawase urip. Lega lahir batos kula sinuwun. Nanging menapa paduka menika lahir batos sangenipun badhe maringaken daging paduka kenari lintu menawi ngantos kula mboten nedha dinten menika kula badhe pejah. Nadyan tekaning mati bakal ndak wujuti. Arjuna kula wonten paring adhawuhipun Kakang nyuwun ngampil curigamu Koko Prabu badhe menapa. Wis to yayi aja dadak siadi ngregon-ngregoni punta dewa. Kene yayi mula gage paringna. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ing manuk Garuda wonten dawuh mara gage wis padakno ora bakal laku wegah nglakoni perkara iki mbok menawa kanthi kaya mengkene memungsuanmu lawan manuk Dara bisa rukun. Kowe bisa golek pangan liyane manuk doro ingkang dadi mangsanmu. Ya to laruta saking godha Sangkara kula. Yen namutusa Sang Sri nyandhak ukiraning curiga. Nengke Sang Puntadewa nalika semanten ing pengajap supados tumindak adil lawan manuk Garuda buah manuk doro. Ingkang sak mangke Garuda diamangsa dhateng wujuding manuk doro. Tinumpangake wonten ing sela. Wujuding kajeng ingkang saged kinayo nimbang awrating manuk doro kelawan daginging Sang Prabu Puntadewa sigra tinancepake wonten lengen dan geret mangandhap temah muncrat ludira mancur kagiat Sang Werkudara wau. Dres Kang Ponang Ludira tumetes wonten ing siti madaning Bantala. Para dene datan ngraos sakit Sang Puntadewa. Sigra nyandhak lerepaning daging ingkang wis bineset dening Sang Puntadewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang kriyaya tetimbang. Para dene mangke tasih ketingal awrat manuk doro. Sigra datan wigih ringa-ringa nyandak curiga dan beset asto ingkang sisih kiwa mengandap ngantos dumugi telapakan katon malerah astaning Sang Puntadewa wau. Toh kekalih abrang beranang kebak getih krana kecalan daging Sang Puntadewa tinumpangaken wonten kajeng ing kinarya traju parandene kalaning jagat gayaning para dewa kaya isih abot manuk doro ingkang samesinipun awrat daging ing Sang Puntadewa parandene mangke jroning gumun ing batos angupadi adil lan bener Sang Puntadewa sigra nyandhak Ponang curiga dan tancepake wonten ing pupu dan geret mangandhap ngantos dumugi dedengkul katon katingal wis ora jejeg jumeneng ing Sang Puntadewa para dherek datang wonten pesambating Sang Prabu Darma Kusuma. Thank you.
jumbo kiwa tengen bos bimeset dening sampun to dewa amung katingal inggih menika wujuding suku ingkang abrit krana kebakan getih parang dening samangke tasih ketingal awrat manuk dara kalian daging ing sampun to dewa saya datan kuwasa sang werkudara barep eling wah aja mati mergo kowe ngeboti nyawane manuk dara kok prabu kula nyuwun wangsul curiga kok prabu mugi kula paturi maringaken wah barep aja edan pantok puntoning tekad sang punta dewa asta suku parandring mangke tasih awrat manuk dara sigra nyandak curiga dan tancepake wonten ing padharan sumembur punang ludira dawah kalenggak sirna margolayu sang dharma kusuma wau mangoswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu umelku cemrat nyomaratani ing Werkudara guru akeku aja kuwatir kang dadi atinira Arjuna kula wonten maring adawu ngertiyo lamun ingkang dadi Garuda mau yekti panjenengan ulun wondene ingkang dadi manuk dara mau kakang pukulun Bathara Narada ingkang kusarembuk nedya nyoba marang lair batine kadangmu Pambayun ya kuwi sipun ta dewa wah nanging barep kakangku wujude nganti kaya ngono wah saiki malah tekaning pati Buya tekaning pati ulun ingkang bakal ngusadani kelawan kadang kita Dharma Kusuma. Wah, Bathara Guru kakekku mangsa boronga. Iku lo kunjuk pukulun punta dewa boya ana titah ingkang penggalihe ngungkuli kelawan kita kulub wayah ulun Dharma Kusuma sayekti netepi kelawan kondang ngumandanging Nalindra Ngamarta ingkang lila lair lan batine lila kelawan pati mungkin arya mbebantu marang sak pepadaning urip mula ora jeneng aneh lamun sira tinengeran kang ludira seta pukulun sedaya namung nindakaken jejering kewajiban ingkang wayah minangka dados titahing Ubathara dalah kok dadi kaya ngono ora ana kok manungsa apik-apike bebudane ngukuri si Puntadewa mulo ora jeneng aneh yen to jenenge Puntadewa Punta kuwi luhur dewa kuwi wis ngarani keluhurane wae ngumpuli para Jawa to mulo kang sangka kuwi nggih apa yang kita lakoni jroning wana pringgalaya sayekti anggaduh kanugrahan sira ulun paringi periksa lamun sejatine Jawata bakal matedhakake wahyu ingkang wilaran wahyu pura kencana apa ta werdine ya mung jeneng kita ingkang bisa mangun sawijining negara sasat kaya dene pura kencana pura kuwi papan kencana kuwi tembung ingkang sarwa becik mula ngamarta diasta dening Puntadewa tanpa beda kaya dene wujuding pura kencana papan ingkang kebak kanikmatan karukunan
sarta kebak rasa ayem tentrem ora ana regejegan kabeh mau merga saka panguwasa kita kula Puntadewa lan perbawaning Wayu Pura Kencana mara gage tampan ana ngarep Darma Kusuma. Sasat mboten ku ingkang raka mboten wangsul dhateng negari Ndarawati pengajaping manah kula. Mboten patiya kula badhe wangsul dhateng Projing Ndarawati mboten pinanggih kan para Pandhawa. Koko Prabu netepi dhateng sasmitaning Dewanggayuh kanugrahan. Kanugrahan menapa? Wayu Pura Kencana. Mbarep kakangku wis kelakon kedunungan Wayu Pura Kencana jagat Dewa Bathara pun kakang melu seneng. Pun kakang melu bunga, yayi kula mangayu bagya lan ngempil dateng kamukten ing Wayu Pura Kencana menika yayi. Boten nginten paduka wa Prabu lenggah wonten ing mriki. Rama Kyai Jodipati Abimanyu ya. Abimanyu anakku. Anakku nggih Abimanyu. Ngantos bingung para kawula. Dinten sak mangke kula dheraken kundur wonten negari Ngamarta. Iya ya nggih cah bagus. Apan wis paripurna gegayuhane wong tuamu nggone gayuh kanugrahan. Lah ra tenan to. Pendak-pendak tindak mesti gayuh kanugrahan. Lah iya, apa ya terus wayune terus ambuh. Apa gong wayune jumbo karo tulisan ana ning baliho. Aran Wayu Pura Kencana wae lah. Lah ya apik iki. Nderek mangayu bagya ndara, nderek mangayu bagya, nderek mangayu bagya. Muga-muga Pura Kencana dayanana marang negara Ngamarta. Tansah dadi negara ingkang dadi punjer-punjering negara sarta kebaking katentreman kebaking karukunan manunggal tetunggalan nyawiji padha njunjung marang derajating Projing Ngamarta Kakang Semar. Kula nekseni, kula nekseni, Ndara.